Mas Kakak. Mama lo Eli ya. Nyoplok sandalnya. Nyoplok sandal tak coplok aja. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Kakak. Udah tadi pun kok perlu. Kojo di batang Sarul. Eka kagungan dialoga. Kapur wilujeng dalu. Sungguh kali kahanan ikut. Dereng kagengar suasono. Monggo, Papa Bruk Eli. Juragane Dialova iki sayang. Yang punya Dialova. Arep disangone juragane Dialova. Ya Allah leleh. Katur Pak Irul, katur Lucing Dalu. Pak Irul sayang. Hey. Sing gandeng-gandeng dhewe ayo. Gandeng dhewe. Apa mriki wonten apa berokeli. Berokeli. Salaman. Orang sahewo. Buatan orang sahewo. Terus ngakai seket ya, terima kasih ya. Bagi Pak Irul yang akan buat Dialova ini. Mudah-mudahan Dialova jaya di udara ya. Amin. Ini ngurah tau melaku, lo numpak mobil kok melaku. Nyebar godong koro Pak Irul, sabar sauntoro. Kira-kira popokku sing gawa sapa Pak Irul? Ketoe kuwi Balura. Balura, no sewo ya. Iki nek 100 kaken 10.000 gen pantes yo. Nggih. Dadi engko nek kepethuk neng jenengan karek nambahi 60. Ana wis nyicil. Iya, Pak Irul 100 gak pantes ora lurah. Nek lurah ngono nambahi 100 neh yo pantes. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Pak Lurah, Riri nuwun sewu. Ben rodok pantes ngono lho Pak. Dadine kan wis 100. Ya nggih, nek diparingi 10 apa 15. Selamat, nek mboten maringi, mboten usah didongake pilek payah wis medan iki cah. Iya, Mas. Nggih. Pak Lurah nuwun sewu kula tanglet masalah popok nggih. Aja dibaten apa nek gak duwe ya wis lho labot batin kok. Wong aku kurene ora njaluk. Nek dikeki ya maturno nek ora ya sesuk aku tak moro dhewe. Ayo, Mas. Kakak, sepiro. Duh Pak Lurah, sing ngirang koyo aku. Koyo aku. Papa mriki, wonten apa berokeli. Berokeli. Papa mriki, marang kesulaman. Kinten-kinten jenengan remen popok iku lo sing ireng apa sing bolong? Sing bolong, pinten bolongane Pak? Siji mawon 10.000 Pak, masuk. Terima kasih. Kira-kira popokku sing beto sinten Pak? Bose mangga nggih? Hah? Pak Nana, nuwun sewu Pak, Pak Lurah 10.000 nek jenengan 20 wong urung mau. Ya. Duh Pak Nana, sing
banter 1000 metu bokong ngucerke nggih. 1000 kendange dibanter sithik Mas Tuwek. Duh Mas Nana sing gandeng-gandeng dhewe. Eh gandeng dhewe. Napa mriki wonten apa beruk keli. Ya beruk keli. Napa limarane nggih sulaman. Nggih sulaman. Iki ketoke kok sing agresif kok ibu to. Bapake ngempet tahe menengae sing ibu. Ngene lho, Mbak. Ora ngono. Nuwun sewu, Pak. Iya wis ngene. Nuwun sewu ya. Nggih. Wis gegemane gedhi apa cilik? Apa, Bu? Mosok aku kon grayangi gegemane? Pak, Pak Nana, gegemane gedhi apa cilik? Banget gedhe. Banget gedhene. Layak ibuke ngene. Nggih. Kira-kira, Pak. Jenengan sampamane seneng popok. Ku sing bolongane ciu apa sing ngombu? Ngomong. Ngomong. Gak sah nyawer tak njaluk ibu ae. Wangger nek sedo ngomong sing ngombo. Ya iya. Sing ngombo apa sing ciuk? Nek bapake jenengan ciuk napa ombo? Nek kula semedengan, Pak. Soale sing nganggo mok wong siji, dadi ora kendo-kendo. Kae wong lima. Nggih. Jenengan ndak percaya nek aku sing nganggo wong lima. Delok nakune abu. Kira-kira digawa sapa, Pak? Urung jawab brengos kok munggah medun wedi aku. Sinten, Pak? Katengale anu Mbak niku lho Pak Dani, Mbak Simbeto, Mbak. Pak Dani. Ingkang pundi to? Sing topinan niku. Ah, nuwun sewu, Pak. Lah tek gegemane gak ndang dikekke aku le. Ndek gegeman to ora? Lah ya Allah. Ya tak enteni dong pancen tanggung jawabe kok ya. Nek wayah anyep ya gerayang, gerayang ngalon-alon cah. Matur nuwun. Lah, Pak, pancingane jenengan lumayan. Mancingan ikan teri, dapat ikan lele. Nggih, mriku nggih, nuwun sewu. Nggih, barange kula tak gawa to. Pak nuwun sewu sak ikhlase, Pak. Nek ra mentolo ya ora sah kei. Nggih. Pak sinten, Pak? Pak Dani. Pak Dani, astagfirullah. Anda masih bersama channel Seneng Budaya. Duh Pak Dani, sing gede belenak ke dewi. Belenak ke dewi. Nama meriki, wantan mengapa beruk keli. Beruk keli. Lompok limaran gesulaman. Gesulaman. Apa sing berkunuk? Hah? Seneng sing blenek apa sing benunuk? Sing benunuk 100, Pak. Lho wong nantang ire. Seneng sing benunuk 100, Pak. Nek ketoke 100, kok kakek tak susui 70. Kuwi berarti ngekek ya aku 30. 10, 20, 30 kak mundak to, Pak. Lah arep tak kei 80 kok ora padha karo Pak Nana. Susuke keri nang pawon berarti 100 ora susuk ya. Nggih, kinten-kinten jenengan remen popoke kula sing gambare napa, Pak? Eneke gambar celurit barongan. Barongan ya. Nggih, kinten-kinten dibeta sinten, Pak? Gawa MC-ne. Digawa MC-ne. Iya. Langsung dikene MC-ne bagus. Sangon isih ah.
nyanyi se. Duh Pak, sapa mang Pak? Duh Pak Dani, Mbak Ririna matur nuwun. Matur nuwun. Sawerane arep dikekke aku. Aja lali yen aku dandang diwenehi. Diwenehi. Yen rambok menehi yo tak anteni. Yo niki pun ate berkata ikhlas lho ya. Ya muga-muga njenengan ngekeki aku 50 nek ngekeki garwane ya 1 juta ya ta, Pak. Engko ngekeki aku 50 ngono 10.000. Matur nuwun nggih. Lumayan. Matur sembah nuwun. Pak Lurah matur nuwun nggih 130. Nggih. Niki bodha sowan. Mas MC. Apa nak? Ning ngendi sawerane ketoke kurang agi kurang agi Mas MC papae gawa rene tak ekekno yo Mas MC sing gede bolongane jos oke nggih sampun katuran kok berkene Oyen maton regeng jumbuh kali suasana ini pun.